Ing sekawit kula ngugemi menapa ingkang dados pangandika panjenengan supados mimiti babat alatare dereng kalampahan dipun babat dumadakan wonten salah sawijining punggawaning praja wonten ing praja Kadiri ingkang dipun pandhegani dening Raden Ardaraja nyandhut anggenipun babat malah kaporo piyambakipun anggadhahi pawadan bilih anggenipun babat kumpulake kegiatan wonten ing praja Singasari menika sampun timbang badhe nggih ngecak prang wonten ing praja Kadiri yen kados ngaten cabar anggen kula konduraken garwa kula kaya Kakang Lawan Dimas Wijaya ampun panjenengan cuwuk ing penggal senajan margi napa kemawon anggenipun masulake kajayan untuk Majapahit dereng wonten karampungan utawi dereng anggadhahi dalan ingkang sae. Kula anggadhahi kapitan. Bilih panjenengan saged masulaken kajayan wonten ing praja Singasari. Senajan ing wedal punika dereng kalampahan nanging sawise kados satu peran ageng sedaya Laskar Singasari mundurin jurit monggo menawi panjenengan menika ndaratur kula panjenengan kula kanthi wonten ing Gunung Kipas nuwun sabiyantu dening kadang panjenengan Senopati Ranggajaya Kakang Lawu panjenengan menika mangertos bilih kula menika anggen sedulur antaraning sedulur menika sampun wonten garis kemisah kula antawisipun Kakang Ranggajaya senajan wekdal punika panjenengan sampun dangu sanget boten pinanggih kadang panjenengan Ranggajaya nanging kedah mangertos Ranggajaya menika sinten menika kadang panjenengan menawi panjenengan nyuwun sabiyantu dening Ranggajaya mbok menawi dipun ibahaken kados pundi masalah kajayan praja Singasari lan masulaken garwa panjenengan Hayati
menawi mboten purun sayantu dumateng panjenengan kula rong golawe ingkang badhe tanduca Kakang nampi dalah paman kang ora kula juga kula pang napa leres sanggenipun aturipun Kakang Laut jemeran menawi kula limbang-limbang menika panci leres napa ingkang dajeng aturaken awit kula panjenengan nggadahi kadang Senopati Rangga Janur wonten ing Gunung Kipas menika kula ampun mapakaken Rangga Janur menika tiyang sepuh panjenengan awit beliau kadang sepuh panjenengan mbok menawi panjenengan budaya nyuwun sabiyantu dhateng kadang panjenengan ing manginipun menawi wonten asihipun welasipun dhateng panjenengan mestipun badhe sepurun sabiyantu panjenengan mangsulaken garwa panjenengan menika leres aturipun lawi oji leres menapa ingkang dados aturipun Kyai Ranggalawe dalah paman ing sorak mboten wonten alanipun menawi panjenengan menika nyuwun eguh pratikal dhateng kadang panjenengan Rangga Janur kang supados kados pundi to caranipun mangsulaken kajayan wonten ing Singosari ugi mbok saged mboyong garwa panjenengan andhar yen kados katun sampun kula dhaharakenipun matur dumateng ing wedal sakmenika kula mboten dangu-dangu wonten ing Alsupanda ing wedal sakmenika Kakang Lawi kula badhe minggah wonten ing Gunung Kipas yen sabiyantu Kang Mas Rangga Janur monggo kula monggo tan samar pamoreng Sinuk moyo pinah yo enak pambukan nimbang rono
ya pesating suping rasa dadi tenane wis kaping piro pun kakang melingkar sendiri saben kala mangsa pun kakang masih ngasamun pempen suwe direngsane Hyang Widiwasa aja pisan-pisan sliramu jurarke lan pun kakang ya piye durung rampung malah kapara sliramu ndek ing sanggar palangan jurarke lan pun kakang apa darenane nyuwun pangapunten sadèrèngipun. Kula tasih kemecah. Paweling panjenengan rikala badhe mapan semet. Nanging menika kala wau wonten kadang kula. Kyai Raden Wijaya piyambakipun iji badhe sowan ngadhep wonten ngersa panjenengan badhe matur piyambak Kang Mas. Wijaya sowan ing Gunung Kipas Iji dos pundi? Kersanipun menika kados pundi kemawon ingkang kadang Kang Mas. yen panjenengan larapen munggah ing Gunung Kipas Kepareng nyuwun pamit. Raden Wijaya sampun ngandhut kula badhe wonten pepupuran lan lungguh. luwih prayoga kaya ngono Nyuwun pamit. Wijaya Paring dawuh Kang Mas Anggojani. sawise aku ngrungokake katangane garwaku Repaweti slamar tunggak ing Gunung Kipas bingung jroning batinku kondo pitaku sira apa kowe monggo putra mantu dalem ing Sungsari gelem munggah ing Gunung Kipas lan sowan ing ngersanipun kakang Nanging kula sadèrèngipun matur, punjul aku sepaundhan. ganep aturira ya pangsulung tuwa kanggo sliramu Sangat kula mundi ndadosaken teguh yono kula Kang Mas Anggojani. Dados kaget saben manah Kang Mas Anggojani. Anggen kula minggah wonten ing Gunung Kipas boten paring ketulungan kangge menika. Awit kula menika badhe nyuwun sabiyantu dumateng Kang Mas Anggojani. jaluk sabian jaluk sabian ku apa Garwa kula Gayatri menika dados putri boyongan wonten astanipun Paman Jayakatwang kang supados ngunduraken garwa kula Gayatri Kang Mas Anggojani. aku supaya mbalekake Gayatri saka asaning Prabu Jayakatwang Wijaya yen ndak rumangake aneh lan lucu betok karo biyen Pranam biyen aku lan kowe isih ceciklu nang kersane Prabu Kertanegara lina wengi rerentengan
kaya mimilan mentuno. Ora ana gengang sambut. Nanging sawise kowe parak dening ratu. Kapara dadi putra mantu dalem garwa Dyah Ayu Gayatri. Piye, Pak? Aku tanpa gunung parapen kaya-kaya aku pindha godhong dadi garing kang ngadep ing angin tanpa guna ing pangarapan Wijaya kan iki. Yo wiwit kuwi. Larane atiku ora kena tambak apa wae. Amarga kowe ora nganggep aku dulur. Ora nganggep aku adak. Kan iki. Yen aku kok nulungi karo kowe supaya njaluk baline Gayatri saka asaning Prabu Jakatang. Aku moh, aku ora gelem Wijaya. Kampas Nogojaya. Wilaso dumateng kula. Awit gesang kula wonten ing jagat menika mboten saged yen to kula sumandhing dening garwa kula. Monggo Kang Mas. Wilaso dumateng kula sinten ingkang badhe suwun sapiyantu. Mbok raket urusanmu. Kuwi tanggung jawab Gayatri garwamu. Kan iku. Supaya kowe ora kekrocok gawening para prajurit saka ing Kadipatan Gelang-gelang. Kan iku. Minggato saka Gunung Batu. Minggato. Kang Mas Nogojaya. Wilaso dumateng Wijaya. Panjenengan menika badhe wali menika kok. Kang Mas Nogojaya sampun Ora kuwi. Apa karo aku iki gagelan kuwi, Jay. Mati lagi. Kang Mas Nogojaya. Raden Wijaya wonten pundi? Tak tulungi ya. Wijaya tak tulungi ya. Loh, anji mawon. Sebabipun menapa? Wijaya panjenengan tundhong lepatipun menapa, Kang Mas? Supaya aku tulungi karo Gayatri saka tangane Prabu Jakatang. Menapa klentu? Panjenengan dipun suwuni tulung kalian Raden Wijaya? Tenane ora keliru. Anji, Nanging kowe kudu iso mikir. Biyen rikala aku lan Wijaya isih cecikku ing ngersane Prabu Kertanegara ing Singosari. Iki piye pangapunten Wijaya karo aku? Kang Mas Ronggojaya. Menika lelampahan ingkang sampun kepengker. Tur malih panjenengan menika jejeripun tiyang sepuh. Raden Wijaya menika sampun boten anggadhahi tiyang sepuh. Gantosipun tiyang sepuhipun Karepku. menika panjenengan. Karepku piye, Pak? Panjenengan tetulung kalian kadang kula. Raden Wijaya, Kang Mas. Yen ngono aku bisa narik auga. Tenane wis suwe rikala semua tak ampet lan tambah. Lah menapa? Biyen kowe isih dadi garaping Sumosari. Saben dina tansah cedhak lan caket marang Wijaya. Nang saiki mangsaku wis luntur. Kasunyatan isih ana ing jero atimu. Yen kaya ngono, tenane kowe mambu ati karo Wijaya. Menapa lepat kula menika sabela dumateng Raden Wijaya? Luput. Mboten, Kang Mas. Menawi apa mboten purun, labuhi dumateng Raden Wijaya. Dina menapa kula cumandhak wonten ing Gunung Kipas, kula badhe goleki Minggato. Raden Wijaya. Hei, Ronggojaya.
rumangsa seneng kowe tak sya dening Dimas Wijaya. Ngerti ya Rangga Januk? Sapa to Wijaya? Wijaya kae sedulurmu. Dene apa kowe dasi ora gelem sabiyantu dening Wijaya? Yen pancen kowe ora gelem sabiyantu metu ana ing Gunung Pias, iki lho ademono Rangga Lawe. Nantang karo Rangga Januk.